Mas, kau nyepot toh mas? Oh iya, ambune po. Ayo macet. Oh, apa tuh? Oh ditutup Pak bensin. Apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ireng-ireng banget katanya Mas Vega. Mana sih ketek-ketek. Udah aku carry bos. Kopnya carry bos. Wah, jalan nih Masya Allah. Pengiringnya wakai salahnya Pak truk. Tumpahan truk. Soalnya sing kaya gawan Karo nganten. gawan ngaten. Bisa. Iki ada teh wong Jawa iki nemu nganten bos. Iring-iring. Iring-iring enek jagoan, enek gawan nganten kaya apa Bu? Gawan nganten. Jagoan ya pokoknya wis anu norno gawan ngaten. Gadai truk ya dadi sak truk. Ya ada orang Jawa kan temu manten, temu manten sing ora tau kepet. Iya, sing ora tau kepethuk dipethukno. Engko anu Suno didandani Suno. Iya. Dadi Manggolo Suno. Nek ngene iki maca ayu kabeh. Namanya nembon. Jemburis. Jemburis kabeh. Kayak video lanjut gitu. Ini kayak apa? Betul betul nendet perang. Nah lah kita jalan ya, ya. Woi, piye. Ah susu lah. Cek meh sagot konoknya. Ini enak wis kan. Lanjut dong pen delok Suno didandani. Di pemandangan iki. Bareng itu tukang tanduk menawa sok men iso tanduk. Ketok itu pasrah jago gitu. Pinter. Engko yo melok beso. Ini lho bos. Lah sing besarno jagoan sapa? Iya. Enggak tukang besok. Ya aku ngebagi aku bisa jago. Oke, baik. Ayo tolong. Ayo. Ya, dalan apa? Kopi susu iki. Ini lengah saitik no wis halah. Ras itu budal ki engko. Cemplung. Tahu awake dhewe gini ya. Nah. Pakut dandan sak kesuk coba terima nomor jeblonan ning Giri sate. nang nggone juari. Giri pas bentet ini sate. Hmm? Ojo nek pas drone kisah. Nah, nek pas ini ya. Lo dukung guri kameramu iki.
Oh, ngenten apa? Dimas iki. Delok ta. Kok delok Dimas sih delok kowe kok. Alah imbang-imbang. Ini ngantene sing iki apa sing iki? Tuwake padha. Dekat wae iki ya. Tuwake manggolo. Engko misan rabi, buyonis kok mulai kok. Ya nasuno. Kan dilok tak nyopras rambute ke. Kopi endi? Hah? Kopi. Kopian ndi? Kopi aku edi ning ngono lho. Kus apa? Ning ngono lho. Tasa acarane ngono. Ning ndi? Ning ngono lho. Aman Lho, iki. Tak doya ya. dalane sing anu iki lho, akeh. Kalau mak lho, ketok. Kalau gak serius kalau. Oh, anu. Yo kene ngono. Ngene sapa? Ngene ya. Go edi ning ngono. Kopi aku. Nek. Coba Dimas iki. Ya. Bisa apa? Dik. Ya ora. Lala aku milah kabeh. Kowe tak ayahi kabeh wingo. Dimas iki. Raja kan. Balekno ka. Bedane ki nang ndi? Kono lho, pawone kulon. Bisa pisan. Pawone kono. Omonganmu. Soweno cah. Kita rokoke. Rokok apa to? Rokok itu tunggu apa ta? Kanggo ngono. Ngenteni. Ya sini, sini. Ndi sindi? Kita sapa to kan? Mantene Mbak Cindy. Iya Mbak Lus ketoke. Iki mantene sini Mas Rengga. Mam sik. Mau enggak? Wes Cindy Mam. Lanjut kok. Oke. Lah temu mantan Mas Rengga. Bismillah. Ayo mlaku. Wis dugi titi mangsa kala. Lihat sini semuanya. Ingkang Mahastuti. Lihat sini semuanya. Ilo jaring para ino. Ingkang jinepono ing angin cinandu ing hayat. Anulat edien daing budaya luhur marsudi margawati budaya tulus. Budaya tetes budi lan daya tulus. Namengku disarining pangesti tumuju ing kautaman. Suaraning pradonga nyohangrangin kadya sungkem puji pring panggihipun kemanten. Ingkang kaesti dadi kang sinedya. Saya caket, saya cetha, saya malela. Bagus Rengga kakanthi rama kan ingkang ibu manjinging sasana. Kembar mayang. Rapeng manjing sasana manjing empuk ing mandulu. Catur neta. Adamel rasa gaib ingkang sanubari. Ingkang manjing ing sanubari. Kawareng dugi kawistara. Kemanten kekalih Ojo nangis. manjing ing sasana. Sinengker yuningin sasana. Para pujangga kok bisa menika dhateng sing kawistara. Donya matisaken paring pangestu. Manten. Paring doastu. Paring japa manta. Putra kalih titik iki kawistara utawi astane kemanten katung saya kemanten putri sarpi hambalang dakal
ingkang winastan gondang kasih mewah gondang tutur sasugur jejer jali siji jejer kawis dikarana manunggaling tekad cipta rasa kasolan karyane wis mesti dados satu kramati ditelaksana pun indri panjang kelang mugia tansah ilang suker manira ampun windaning Gusti ingkang maha kawasa sinarengan pun Jawa asta pinaringan japa mantra ya jamaning sekti dening para ingkang diriji pun suwunaken ngarsaning Gusti kang maha kawasa ya Allah Subhanahu wa taala. Mugi Allah taala tansah nadhiraken dhateng temanten kekalih nginipun mangkon bebrayang derek sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iman Islam ihsan sehat dohir sehat batin junjung ayem tentrem keluarga sakinah mawaddah warahmah nampi kados umatipun Kanjeng Nabi putra manten putri kang sekolah jenengku dhateng temanten kangkung sareng sembah kambang kumambang sekar triwarna ngono bokor kencana mawar pelati kantil lamun kawinawar tembung manis kumantar dadya pambungane karya tama umantil padange mantu menawa kami sini samparan ingkang apa kami cali Uga tansah Kapura hari dodo ing purwa madya hingga usana dilaksana kemarin temanten putri sampur teman hamisan waktu temanten kakung wonten sekalian pasangan mungkin pasangan itu cantik mandiring pribadi tidak ingin foto mempertandani bila temanten kekalih memiliki akisan enggal program agung katiti serbuin kalika kalistoro mekrambungan panggil temanten saking para kulingan temanten putri temanten kakung pondo bekti dan temanten kakung katiti serbuin kalang harbuliko sangsangpun makan penjenenganipun Bapak Ramin Ibu Sarip putra kekalih Penas Sobon Pisudo wonten ing dalemaken kanthi muslimat singgung dinayang sektor para ibu saking sara penanten tansah dinuntun ing kautaman wengi lan bebelet marang kalis Abu Wijaya Wijayanti rahayu kasalipun kun kapowakan temanten pinakunjung antir tawaning mugi tansah weneng cipta menapa kalbu dinemu ayu ayem tewah tentrem kanjeng kaulaman anggonipun wujuding santini sama semoyo ngarani pun disitu nggih mengke kula lenggahke Bapak Ibu nggih Pak foto malah singkuran enek cewek ono kon duwe cewek keparangan sowangan ningalaken patang putra kekalih pagut mewah estri bilih jroning penggalih
diwani. Iya ta, Pak? Lah ya ora diwani. Pak ngisarmu janggut iki mbok dilapis to nek serondenge iki. Janggut to, tak kira seronde. Ya. Wah, dadi iki. Ponorogo. Mas, kok nyepot to, Mas? Oh iya, ambune po.